Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Bi wasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif azal kitab nafa'an Allahu bihi wa bingulumihi fiddaraini amin ya rabbal alamin bibarakatil fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wedangan sithik. Kalau diparingi rokok tak jejer-jejer. Tapi nang YouTube kan itu serem ya. Ketok serem kok. Ya menggilo-gilo. Bismillahirrahmanirrahim. Wal amilina 'alaiha. Golongan wong sing berhak nampa zakat sing nomor telu niku wal amilina lan wong sing nandangi wong sing ngurusi ngalaiha ing atase zakat wa hum utawi dheweke kabeh iku as-sa'atu. Iku as-sa'atu wong sing nandangi sa'ah sanga li jibayati sodakoti kedue li jibayawi jibayahi mana? Nah iya. Napa mana? Oh. Lijibayati sodakoti kedue nyebarke zakat utawa nasarupke zakat. Kedue ngedum zakat. Waha ulai utawi mangkono wong sing ngurusi zakat iku yuktuna padha diwenehi sapa dheweke kabeh minasodakoti saking pira-pira zakat biqadri ujuri akmalihim kelawan sak kodar opae ngamal-ngamale dheweke kabeh. Wa huwa utawi iki keterangan iki iku qaulu Syafi'i.
pengendikane Imam Syafi'i. Wa Abdillah ibni Ngamer lan Abdullah bin Ngamer wa Ibnu Zaidin lan Ibnu Zahid. Wis cetha. Nomor telu, golongan wong sing berhak nampa zakat niku wong sing do ngurusi zakat. Sing do ngurusi zakat niku wong sing ngusahani zakat, wahum asaatu li jibayati sodakoti, wong sing ngusahani nasarupke zakat utawa wong sing ngusahani nyebarke zakat, menehke zakat. Lah wong kaya keten iku berhak diwenehi zakat. Berhak diwenehi zakat. Sak kodar opae le temandang ngurusi zakat kuwi. Sak kodar opae le temandang ngurusi zakat. Ya engko nek gampangane zakat iki 2.5% dheweke engko oleh bagian-bagian kuwi. Misalkan 2.5% 600 itu le ngamplopi nyeket-nyeket dadi wong 12. Kuwi ya oleh 50, wong salah satu to dheke kei 50.000 nyon iki gandeng sampean ngamil. Kula sukani zakat 50.000 terus ki sing kere-kere 50.000. Lah ya sing wingi kan ngrembug wong kene. Ya minggu omongan kok. Wong ya seprene tetep ra ono wong adu. Mulane niki lho. Nek saiki dadi sebuah polemik khilaf, perbedaan tembung, perbedaan pendapat, terutama mengkliteriakan tentang golongan ngamil, ana sing ngebot-bot urusan wujude ngamil niku wong sing petugas ngurusi zakat. Dadi nek nyoto-nyoto dhek ngamil kudune duwe SK, duwe surat keputusan bahwa dia itu ngamil. Nek ora tetep ora diwenehi zakat. Nah itu nyuwun ngapunten, ngebot-bot satu aturan sing kadang nek diusut jedule permasalahan karo perbedaan pendapat ngeten iku jedule saka wong. Wong niku pinter secara akademis, ming pinter secara akademis, ora keduman zakat terus meri ternyata. Meri ra dikeki kok ngamile dikeki. Mula ya terus piye carane judulke tembung men ngamile ra komana ngono kok ya kae. Sebab nek definisi sing diterangke nang kene niki ra ana keterangan SK. Ora ana sing kudu dilengkapi nganggo syarat duwe surat keputusan bahwa dia itu ngamil. Ora ana kok ya. Nek nang kene pokoke wahum asaatu li jibayati sodako. Dheweke iki pokoke wong sing ngusahani iso nasarupke zakat utawa ngusahani iso berlakunya ngibadah zakat. Ya sekolah mulai ngumpul ke njaluk ngantek ngedum. Sing didadekke patokan kuat ya le temandang kuwi wong nyoto-nyoto temandang ora SK-ne. Kayak SK ini gak tau temandang ming metentang-metentang model kayak buri kayak lo metentang. Ini metentang-metentang terus yang randu SK gedabikan kok iso kejadian ngono karena ada strukturale sing metentang-metentang ternyata ketuane. Iki terus sing temandang ni botangi anak buahe ngeten iku ya engko nek sing dikeki sing metenteng ngono ya kurang tepat lho wong ya nyatane ming duwe jabatan dheke ketua amil tapi nang nggon temandang nol anak buah sing botangi mending dikeki anak buahe karena patokane
wujud nyata le ngamal, wujud nyata le temandang, ora mengkur status strukture. Jane nek manut iki ora kudu nganggo SK, ning nyata-nyata temandang. Makane kaya zakat fitrah saiki sing dientengke wae zakat fitrah. Sing do ngumpulke beras, terus sing do nimbangi, terus sing do adum kae piye kae? Ha kae ya nyatane temandang lho ngurusi zakat ta zakat fitrah lho niki. Kae engko ya dikae fitrah. Kae engko ya dikae fitrah kok ya wong nyatane ya temandang ya ngurusi. Ha kae sing nandangi cah nom kae kae sing dadi ketua zakat fitrah ning masjid kae ketoke bapakne we profesor doktor sih. Lho kok terus mrembet ning bapakne barang iki ngopo? Ora saming bapakne mbok anake Pak Jokowi we. Arep dhek ngurusi zakat kae karena nek nggon ngamil niki ora disangkut paut kekere apa sugih. Sugiyo nek ngurusi ngamil utawa ngurusi zakat, maka mlebu nang golongan ngamil, dadi dikeki zakat. Sehingga jenengan ku men rameri piye jekae kok wong sugih keki zakat? Jawabane karena dhewe ngamil. Dadi ora kudu wutuh sing kere-kere banget ya ora. Kuwi ngamil kuwi nek jenengan pengin ngerti. Niki ngendikane Imam Syafi'i, ngendikane Abdullah bin Amr, ngendikane Ibnu Zaidin tadi kuat. Ora kudu SK dasare nek kaya ngamil zakat neng Indonesia niku ora ana SK-ne. Surat keputusan saka Kemenak ngono ya ora ana tenan dewean. Sing penting wujude wo iki kok ngupakara zakat. Lagi ana apa? Walah. Lah mbok yo men. Engko wae kecur urip kok. Angel tau nggih dak do simpang siur masalah ngamil kuwi kula sok mesake ngamile ji. Ming oleh oleh ya padha karo liyane ngono wae do dimereni do di onekke ning jaba do dirasani sugih nyelekutis ngono sugih kok kaya zakat arep walah tobat iki sing nyelekutis ki sugih gelem lan arep nampa BLT wujud nyelekutis nek ngono do meneng wae ta krasa kok ya nek kan urusan BLT iki krasa kuwi nyelekutis nek kuwi asli. Lah nek kor zakate mbok yo wis ben lah kok. Wes sasah teruske ndak saya do kesemes. Mangke dalu nyasi pengumuman mangke dalu malam Selasa legi ndak lali ya. Satu nak unai semua, cuma sih lengke. Mangke dalu malam Selasa legi ngaji kitab Fathul Ilah jam 8 tekan jam 9. Semapane ten riki, mboten ten kidul. Dadi mangke dalu ngaji kitab Fathul Ilah. Barisak jam 8 tekan jam 9 mapane ten mriki mapane sedaya kasuwun tindak sedaya kasuwun tindak ning gandeng mapan ten mriki mengke malaikatan ranggu pacitan wes ben jajal piye wes lan ya jajal wae engko nek krungu kuwi wis mbok serasah ngono sapa ati mapane ten riki mangke dalu Selasa legi kitabe Fathul Ilah nika iki kitabe lekase jam 8 nek rampung ketok engko tak ungkret ora ngantek jam 9 wong aku ana barengan aman berarti aman ngruput ngono lho baline iki mruput ngono
sedaya bapak-bapak ibu-ibu kasuwun tindak wong kitabe le maca selapan pisan tur kitab kuno apik isine iki apik tenan sing wis do mangkat tak yo ngrasake mulai ini apik tenan kitabe kuwi we nek golek ning toko-toko kitab ra ono dadak online gek kuwi we sing iso online ming Pak Catur dadi pesen riku saya ngerti riku masalahe jalure mungkin jenengan nek pengen nyekel kitab pesen karo Pak Catur online nek toko nang endi kuwi jenenge si Menara Kudus Toha Putra Menara Kudus ki jalani Buruswa Wetan alun-alun iki lho Toha Putra niku kulon PKO Jogja nika ngantek kula mlayu meluncur neng Magelang Tegarjo kulon Masjid Agung Magelang si Lawa Mas barang ora ono kitabe ora ono tirada kuna to sinape nek karo handphone larang handphone nek regane tenan nek kitabe nek karo handphone larang handphone mengke dalu kasuwun sedaya tindak rawuh manggone ten riki aja ngantek lali riko urung siap kidul urung siap wakola ngendika sapa mujahidu imam mujahid wa dohaku lan imam dohak ngendikane yuk tunah diwenehi sapa ngamil diwenehi asamana ing rega minas sedakoti saking pira-pira zakat. Es kesimpulane mbangane engko bahas tentang nominal kok ndak malah saya jedulke kemeren ngamil niku diwenehi zakat. Lemenehi pira ayo engko karek kebijakan ngamile niku le adum nggo umum. Le adum nggo umum pira deke tampa padha ngono kae ta. Nek umum semene kok ngamile akeh, wah jelas fitnah. Padu meh ngurusi terus tampa luweh akeh. Syukur ya digawe padha wae lah aja ngantek tampa luweh titik wong kangelan. Sing umum wae, misalkan kaya zakat fitrah engko nek lebih ya ora penak. Nenggon celotai, nenggon anggapani warga masyarakat ora kepenak. Misalkan warga per atau 2 kilo 7 on utawa 2 kilo 8 on warga tompo 2 kilo 8 on ini zakat fitrah ini lah kok ngamile tompo 2 kali seko 2 kilo 8 on wis do diplasir ini sak kresek sak kresek sak kresek ngamile tompo 2 kerasa kaya dadi fitnah kok ya nek ngono iki. Aluwung digawe padha wae. Ben kepenak, anggepane niku kepenak. Lek nganggep men ra ana kemeron. Wal mu'allafati sing nomor 4. Golongan wong sing berhak nampa zakat sing nomor 4 niku mu'allafati wong mu'allaf, wong sing isih lemah. Apa kulubuhum pira-pira atine dheweke kabeh. Wahum utawi mu'alaf iku asnafun pira-pira golongan. Ini pira-pira golongan. Sinfun asnafun to niku. Sinfun kang sak golongan iku dakhalu padha mlebu sapa sak golongan. Fil islami ing dalem islam wa niyatuhum utawi niyate dheweke kabeh iku dhaifatun lemah fa yata'alafuna mongko padha ngrasa lemah padha ngrasa lemah sapa dheweke kabeh liyus bitu keduwe arep do netepi islami sing nomor 4 mu'alaf lemah atine wong sing mu'alaf lemah atine niku pirang-pirang golongan oke wong sing do lemah atine iki oke
lemah atine, cilik atine, okeh. Kulon iki wo. Mayoritas lemah atine. Heh, tenan iki lemah atine. Sumbangan loro e ora menyang aji kok, ambore. Ono sumbangan loro ngono ora menyang aji, lemah kok ya atine. Ana wong onekke ngono, wo sesuk nangis guguk ora menyang. Mula golongan-golongan wong sing lemah atine pirang-pirang. Salah satune golongan sing lemah atine sing dheweke gelem mlebu Islam. Gelem mlebu Islam kok dakhalu fil Islam. Salah satu motif lemah atine niku ora kok atine cilik kok tengu nika ora. Ning ati sing urung paham karo agama ha. Ati-ati sing urung pati paham karo agama sing bener. Kamangka mung duwe Allah agama ha, agama yang diakui oleh Allah Subhanahu wa taala niku ra agama Islam. Inna dina ngindallahil Islam. Jelas niku. Ngindallahi munggo Allah nek munggo wong umum ra kabeh agama ki apik wong ra ndek agama wae apik to nek wong umum ki. Nek wong umum kae nggon agama sak karepmu wong ra ndek agama wae tetep diarani apik. Sing penting hubungan sesama manusia apik ngono wae wis apik. Tapi bagian akidah agama sing dianggep karo Gusti Allah sah apik ki ming Islam inna dina ngindallahil Islam. Lah wong sing ra ndek agama upamane sinfon iki wong sing agamane Nasrani sinfon meneh. Wong sing agamane Yahudi, Buddha apa dan lain sebagainya. Iki sing golongan-golongan mu'alaf, golongan-golongan sing agamane beda. Kok dheweke mlebu agama Islam? Niate lemah mlebu agama Islam, niate isih cilik. Jane aku pengin melu Islam, mula le Islam meneng-meneng delik-delik. Utawa ya terbuka, tapi isih bodho ning nggon babakan-babakan agama Islam. Mlebu Islam kadang meneng kadang terbuka. Tapi ning nggon ngelmu-ngelmu syariat agama isih bodho. Ha iki mlebu golongan mu'alaf, berhak diparingi zakat, berhak nampa zakat. Karena bodho ning nggon babakan ngelmu-ngelmu agama. Ning nek iki ora mu'alaf iki wong lain tetapi agama Islam ket lahir najan to seprene bodho najan to ya ora apa-apa kok ya alah mbok nyotoe ra usah lara ati to ku kadang kala jenengan ki nyotole bodho kok lara ati to mecuca mecucu pokoke kula ana sing ngomong ngece aku nyoto kok ngece nek le Islam ki ket lahir, jak Islam turunan. Maksudnya turunan ki bapakne mbahne Islam kabeh jenengan melu Islam ning ora tau ngaji seprene. Le ngaji yo saploke tuwa iki. Kemudian gak enom yo gedabikan. Woi iki gak enom biyen yakin ora kudungan katokan jin tak omong. Iya. Wah, katok lepis. Karo kambine dilebokke walah wis kemayu aku le. Ora kudungan rambuté dikrembyak-krembyak ngene iki kae biyen iki. Kok wae nek sing seangkatan karo aku ngerti. Wale kemayu kaya Yati Octavia. Ora Yati Basa. Kaya Yati Octavia. Pas bintang film anu gitar tua.
karo ran anu karo sapa Romai Rama. Wong biyen do ditiru, dadi bintang film kae karo iki do ditiru. Ya ming nek awake apik kono nek iki ora. Jamane semono ya ajian. Mbiyen yo wangun kae lho jenengan iki, rumangsane. Mbiyen wangun kae katokan dawa jin. Jaman semono iki. Nganggo pijengki kae. Lah yo ora ana montor. Pijengki wis sing suge-suge je. Sing suge iki pijengki kae nek sing ra duwe pijowo. Nek sing ra duwe Nah saiki wis yo tetep ngepit saiki. Iki yo selear-selear kae. Sing ditiru jian. Filme anu Gita Cinta dari SMA. Ora ana Karno. Karo Yesi Gusman. Tiada lagi yang kau cari di sini. Hati ini telah kau dustai. Angin tenan kayak mbiyen. Rano Karno. Akhirnya seprene mualaf. Mbiyen ora sregep ngaji mula seprene tadi lemah nenggon babakan agama ning gandeng le Islam ket lahir mbok gobloko nenggon babakan agama nek ngekei zakat neng golongan niki niku wong sing bodho nenggon ngelmu agama tapi Islame ket lahir kok jenengan ngulungi nggo kula kei zakat wong jenengan mualaf ora sah. Ya dadi leng lebokke golongane aja golongan mualaf. Karena niki ora mualaf wong le Islam ket lahir. Nek ngekeki iki nggo kula kei zakat sebabe jenengan kere. Ah kuwi sah, kuwi bener. Dadi kudu digolong-golongke aja ngantek kleru kok ya. Nek ngulungi alasane kere sah, ning nek ngulungi alasane mualaf ora sah. Ngulungi alasane miskin sah, ning nek ngulungi alasane ngamil karena ra tau ngurusi zakat, berarti rak dudu ngamil to. Hadi yo rasa. Ti aja ngawur kok yo. Kari-kari niki sak niki insyaallah saya akeh mualaf niku, kesadaran warga akhirnya do memeluk agama Islam niku akeh. Nek kene ra ana lah kene yo ra ana wong non muslim kok yo njaba-njaba niku demben ngaji teng sedayu nika kula diceritane alhamdulillah niki. Ngarepe bodo besar niku nyahadat wong papat. Nek darah niku niku rada akeh. Ngarepe bodo besar wingi lemuni warga takmir nek rika sing nyahadat takmir. Nyahadat wong papat. Ya kene kan alhamdulillah mayoritas muslim. Dadi nek ngulungi zakat ning kene iki pokoke alasane mung loro. Alasane mung loro ya wis nek ra kere miskin ngono wae wis kuwi. Wes kuwi wae. Dadi ora bakal kleru ngono lho. Apa duwe mobil kok kere wae lah wong kae iki seprene urung lunas. Aja kok bentuk mobil urung lunas kok ya. Oh, patokane kok mobil. Iki iki ya kere, dadi ra kleru. Wis cuma ngomongi ngono iki ya ra tekan-tekan. Tau piati. Wis niki sik, terus ke sesuk. Agi oleh papat.
isih kurang papat, isih kurang papat. Wong ana 8 nek teng mriki. Muga-muga dadi ridane Allah. Muga-muga dadi paringi kekuatan saged istiqomah ning ngaji ning ibadah, dadi celengan ngamal soleh, ngeterke kita sedaya bejo selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirihi wallahu a'lam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.